Bismillahirrahmanirrahim. In hadza illa khuluqul awwalina wa ma nahnu bimu'adzabina fakadzdzabuhu fa ahlaknahum. Inna fi dzalika laayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. In hadza ay ma hadza. Ora ana uta perkara sing kowe medhek-medhekno utawa sing gawe peringatan sira ay ma hadza. Allah tegese perkara khawaf tanah. Kang ngekeki peringatan panjenengan nak ing kita bihiklan ma ora ana iku illa khuluqul awwalin kecuali perilaku atau adate wong dhisik-dhisik. Sebagian qiraah illa khulqul awwalin ai ikhtilafuhum tegese gawe-gaweane para nabi wa kidhum lan kedustaane para nabi. Jare tiyang kafiru semua kebohongan para nabi. Wa fi qiraatin bidzamil kha wal lam khuluqul awwalin ai ma hadza. Tegese ora ana apa iki Allah di perkara nahnu kang utahe kita ali ngatasé ladi. Min an la ba'sa saking yen ora ana ba'at iku maujud, ora ana tangi sangka kubur iku maujud illa khuluqul awwalin. Kecuali iku dadi watake para nabi-nabi dhisik utawa para fahame wong dhisik utawa bi'atuhum. Tegese dadi watake wong akeh wa adatuhum lan adate wong akeh. Wa manahnu lan ora ana te kita hum adzabina lan wong sing bakal disiksa, fakat dabu. Mongko ngorono sapa kaum adhu ing nabi bil adzab lan anane siksa. Fa ahlaknakum mongko ngrusak ingsun hum ing kaum ad fid dunya ing dalem dunya birrihi lan angin. Inna fi dzalika la ayatan wa kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sami standar manane. Kadzabat gorohna sapa samudu kaum samud al mursalina ing pira-pira wong sing den utus isqala lahum akhuhum sholihun ala tattaqun. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiiun wa ma asalukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Atutrakuna niki dawuh Nabi Saleh, atutrakuna ana ta ora napa nggih? Atutrakuna ana ta den barno sira kabeh, ora den hisab sira kabeh. Fima ing dalam perkara ha guna kang ing dalam kene minal khairi sanging kaapian aminina haling rasa sentosa kabeh, nyaman kabeh. Fi jannatin ing dalam pira-pira perkebunan wa uyunan pira-pira mata air wa zuru'in lan pira-pira tanduran wa nakhlin lan kurma. Taluha kang utawi napa pelepai utawi kuncupe nakhl iku hadimun iku alus latifun tegese alus layinun tur misami manane alus watan khituna lan natah sira utawa mengukir sira minal jibali sing pira-pira gunung mbok ukir buyutan hale dadi pira-pira omah tapi kena SD omah farihina hale wong sing sombong kabeh batirina tegese angkuh kabeh fikiraatin farihin hadikina tegese pinter kabeh maksudnya nak gawe ku apik kabeh. Fataku mongko wedi sira kabeh Allah ing Allah wa ati'u lan no ato sira kabeh ning ingsun. Fima ing dalam perkara amar tukang perintah ingsun kum ing sira kabeh bi iklan ma. Wala tuti'u lan aja nurut sira kabeh amrul musrifina ing perintahe wong sing nglakoni berlebihan. Alladzina rupane wong akeh yusiduna kang rusak sapa ladina fil ardi ing dalem bumi. Manane ngrusak bumi bil ma'asi lan nglakoni pira-pira maksiat. Wala yuslihuna lan orang nglakoni perbaikan sapa ngakeh bitaatillas lan nglakoni taat ning Allah. Kalu padha jawab sapa kaum Samud innama anta musne te sira mulam saharin saking tengah sange wong sing disihir kabeh. Alladzina rupane wong akeh saharu kang padha nyihir sapa ladina kafiran wong akeh. Hatta kula singgo ngalahno sapa Nabi Saleh ala aklihi ing atase akale wong akeh. Ma anta ora ana te sira aidon iku ila basarun kecuali manusa misluna kang persis seperti kita fati bi ayatin. Mongko nek ana sira biatin kelan ayat ing kuntala men ana sira subhanahu wa minasodikina ngasing sing bener kabeh fi risalatika ing dalem kowe kautus sira. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu hadhihi naqatul laha syirbun. Hadhihi utawi iki ku naqatun iku unta. Laha kang iku tetep keduwe unta atau berhak keduwe naqas syirbun uti bagian ngombe nasibun tekse bagian minal ma'i sanging banyu. Walakum lan berhak kedhe sira kabeh sirbu ya menutai jatah ngombe maklumen kang wis ditentokno. Wala tamasuha lan aja nyekel sira ha ing nakoh bisuken lan elek fa khudaku mongko ngalap ing sira kabeh apa ada ben siksa ada buya men apa siksane dina adimin kang gedhe. Maknane adimin gedhe iku mergo bi idzamil adabi sebab gedhene siksa. Fa aqaruha mongko padha nyembelih sapa kaum Nabi Saleh ha ing nakoh aqaruha tegese nyembelih hak nako sapa ba'dun sebagiane kaum Samud biridhum kelan persetujuane kaum Samud. Fa asbahu mongko dadi sapa kaum Samud nadimina haliketun kabeh ala kriya ngatese nyembelih nako. Fa akhudhahumul adab mongko ngalap ing kaum Samud apa adab siksa al maudu kang den janjekno apa bihi adab.
Fahuliku to fahalaku mongko padha rusak sapa kaum Samud. Inna fi dzalika la ayah wa kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Terus niki kula terangno kaum Samud niku keyakinane para ulama sakniki niku derek kawasan Madinah niku, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Terus teng kawasan niku wonten namine Qura Saleh. Napa Qura napa? Saleh. Terus kampungnya Nabi sinten? Saleh, Qaryatus Saleh. Terus kalau terangno geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syu'aib rata-rata tiyang yakin sakniki teng Yordan. Nah, Nabi Hud sakniki keyakinane tiyang-tiyang teng pundi? Yaman, teng Ahqaf. Malane wonten universitas napa? Ahqaf. Niku sing disebut Quran id anzara qaumahu bil Ahqaf. Paham ya? Kemudian Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Saleh wonten Qaryatus Saleh teng kawasan Madinah. Mbok niku rungokno ya. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk. Niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno pangeran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy. Niku seneng lunga. Niku rungokno tenan ya. Barokah seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunnahe pangeran tenggene tiang-tiang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Dirungokno tenan. Dados kaum Mekah, tiang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiang-tiang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyen namine Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki ngono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam napa? Yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rumono tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Pokoke kudu kluyuran ulama. Mergo nak boten kluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru afalam napa yasir. Niki rumono tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kathah napa jenenge gerobake Firaun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Firaun sakbalane tenggelam teng Laut napa Merah. Jadi baru kaya tiang keluyuran niku situs-situs sejarah niku kathah sing terungkap. Lah mbah-mbahe Kanjeng Nabi niku gadah tradisi keluyuran. Mulane mbah Nabi ana sing darani kusoi. Kusoi tukang luyur adoh. Nggih tukang keluyuran. Wasmuhu mujammi. Summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi qudu'atal qasiyah. Darani kusoi mergo seneng napa keluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nek ana wong keluyuran iku diamuk. Santri kok amben napa? Keluyuran. Nek kita kai kesempatan keluyuran paham ya. Wong nek dhuwit ya keluyuran. Ben iso iktibar. Tapi aja katut tok Kalimantan paham ya. Soale keluyuran ngono ae ora sak katut. Jadi keluyuran ngono. Dadi awalam yasiru iku penting. Afalam yasiru nggih napa? Kula niku sederenge nate teng Mekah kula riyen
Niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kula nu maca kitab sing nerangno geografis. Ini ku sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Niku pancen keluyuran penting banget. Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo baru kaya wong keluyuran. Cara ora ana wong keluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kaya wong keluyur. Abu Thalib iku senengane keluyuran, pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki nggih gamolongane Palestina, Jordan iku Syam riyen dari napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenis kani satu bakhiro, oleh semua coba bakhiro kani satu nopo bakhiro. Saat ini dikerangkeng. Mereka rohibu bakhiro ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib mengajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umurnya 9 tahun, kila 12 tahun. Pokoknya ulama di SEU senengane kila, gak kila itu perkarane rano akte. Mulane kula nate debat mbek tiyang Wahabi, saniki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh dihitung. Sani kan saged toh ngangge hisab sani kan saged banget ora timo saged banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal 12 itu bersamaan dengan hari apa? Mubalak kesera mikir, harus badi mulutan, sudah tahu mikir. Nah aku lah jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Pak Bak gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji, mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakilah tanggal sakmene, wakilah tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal rolah. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham nggak maksudnya? Dari rumah samu ning berjanji apa ana kepastian tanggal rolas kan ya wakilah sampai nggih mboten. Wakilah tanggal 9, wakilah tanggal rolas, wakilah tanggal 8 macam-macam. Sampai wis terlambat nyo ahli ge. Ibnu Abbas nak darani umure Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Padha ora ro. Nak kula ro. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire Mulut berarti melok tahun kelahiran berarti Suro Sapar Mulut. Pantes lah dilokno tahun pertama mergo Mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya Mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Bar haji wada Nabi ku namung sugeng 66 hari. Berarti besar Suro, Sapar, Mulo. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 bulan. Melok suwi kan 12 kalong 3 kan melok 9. Ning kelahirane melok 9. Tapi ning kapundhute mau ngicipi 3. Paham nggih? Lah anak mungkasir gak diitung berarti ngarep gak diitung, guri gak diitung. Berarti kenake mau swida. Mustafa mau mikir mesti bangsa matematika mesti. Lho ndak saiki misale sakniki kan jam 09.00. Engko nak jam 12 ku pirang jam kas, Mas? 4 atau 3? Mikir deh Mas. Oh aku seru anggere wong khusyuk mau mikir, aku seru kelakuane Gus. Mulane aku mek wong zuhud ora pati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak jak mikir ra kenek. Kelakuane wong zuhud ngono iku. Saiki 09.00 nganti 12 iku pirang jam? Misalnya aku ngaji jam 09.00 bare jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mengurung cara mbok kandhani hitungnya sepapat mesti deh. Kalau ngitungnya dia mesti 9, 10, 11 serah. Aku wis serah. Kelakuane wong kene iki serah. Mau pertama muni papat deh. Wah aku serah kelakuane. Ayo kudu tobat gitu. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama. Aku sausé Nabi umur setahun. Berarti yang menculot setahun. Nah mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau suwida.
Paham sih. Kena ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kode bojone mau ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00 11, 10, 11, 12. Aku nih gak usah isin tenang. Santai lah ya, santai. Jadi wong iku kudu ngerti ilmu falak. Biar ilmu falak diterangno Quran waladzi ja'ala syamsa napa dia awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina. Lha saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran asyamsu wal qamaru bi husban. Srengenge ya dadi taun samsiah, qamar dadi taun qamariyah asyamsu wal qamaru lan kula nu nangis tenan. Suwi tok ruyah wae hadise Nabi ruyah, suwi tok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roe. Wong hisab ya diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lha wong kok ngedu Kanjeng Nabi mek Allah iku piye kan? Lah mangsamu Kanjeng Nabi ya sapa Allah iku? Sapa? Mereka kerja debat ngoten niku wis tak tinggal turu terus. Sekadis. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran ya ana Qur'ane, ruyah ilmune Kanjeng Nabi ya ana Qur'an. Mulane teng dibak teng bar janji niku diterangno wakila. Perkarane ana sekian kemungkinan. Lah nek ana wong ngitung misale tanggal 12 iku ora Senin misale. Tetep ya mau gara-gara Komariah ku tanggal 1-ne beda-beda ya karek kowe lagi tanggal 1. Wong tanggal 1 iso selisih 2 dina, iso selisih 3 dina. Lah ngono kok ora roh. Akhire tiyang mau mikir, iya Pak Bae. Lah iya, kowe iku sing mbok delok delala versi sing darani Senin pas gak tanggal 12. Lah iku gara-gara kowe ora ulama. Dadi kilane kurang akeh. Aku iku ulama, roh kilake. Lah mulane ciri utama ulama roh khilaf akeh. Dadi sekian kemungkinan fi malam yujad fihi nasun sharihun dalam hal sing gak ono nas sorry. Kalau gak ada nas sorry kemungkinan itu banyak sekali. Ya saya tak takoki misalnya Kanjeng Nabi mara Madinah iku tanggal berapa? Saiki dadi 13 Masehi. Lahirnya Nabi 600 piro? 500 sih, 507 pinten. Ngono terus kabudute iku melok tahun pinten. Hijrah iku pinten 610 pinten nggih. Sing tanggalan Masehi ne. Gak tau mikir to Mas nggih. 610-an nggih. Napa bik saya 610 bik sah. Bik saya gak dosen. Bik saya 610. Berarti nak bisa 610 hijrahnya 600 ditambah 13 lah misalnya. Gitu nggih. Nabi dadi nabi teng Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir ta Mas. Ora tau mikir. Wae wong zuhud wis ngene dadi. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Ndono kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak genep. Mun kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rahibu Bakhira. Rahibu Bakhira langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk teng mriku nak srengenge kok kulon pohone melok kok kulon, nggak ngiyupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Dadi Rahibu Bakhira tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate afi ainaihi khumratun niku sing didelok istidharon lil alamatil khafiyah sing ngene berjanji niku bareng didelok faqala na'am fa haqqala hi madunahu berarti jelas ini nabi. Abu Thalib tuh begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten niki anak kula. Bakhira bantah terus semua alamat nabi itu ada kecuali satu ini anake jenengan. Lha takok malih niki sinten. Ini kan anak kula. Susu mangkel sinten Bakhira. Kok anake jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muangkel Bakhira. Perkarane semua alamat data wis lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anake sinten? Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Terus akhirnya terus diwambung. Barokah ngluyur. Terus
Ora Ibu Bukhari disaran ponakamu gawa muleh. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namanya Yasrib. Jadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna natengene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jenis terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, tenggene Arika Ilya, tenggene saniki dari Israel Arika Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saiki wong saleh-saleh iku rapati ngluyur. Ning omah wae, tambah ra tau metu tambah keramat. Sing suwan wae terus duwe akeh. Seneng bar wis ceritane. Ya ora apa-apa iku hae, paham ya. Kayak gedeng ya hasud. Wis setuju bento, paham. Ya wis iku sesuatu. Qur'ane kok awalam yasiru afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Pokoke wong saleh kudu ono mlaku-mlakune ben fayang duru, nek gak yasiru ya ora iso fayang duru. Lokam mlaku ben ono nazari, ono mikire. Mulane Imam Syafi'i ku mangkel tau ngaji teng Yaman, tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kula pun cerita, Imam Syafi'i tau pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Iki cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bi'ainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmune dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning dalem juga idahar. Bahkan putrane tiang niku diusir, yen kan mboten enten hotel. Nak aja manggon kamar kene abis ditangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Jika imangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir kuwi. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab firasat salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule opo kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari udah dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir, kok mbok bayar mu sakmono regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kowe nek iso ora sekedar banyu tapi banyu anget nggo adus kowe. Mau sawi sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitab ra iso diobong. Ras itu jebule berkitab iku bener. Entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda. Lha dadi ulama dhisik sinau nganti ngono. Kuwatune pol dekne tau darani wong ku apik. Sampai apa ngobong kitabe mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i ku saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Mana kalau nu jadi cita-cita cek kepengen keluyuran. Gara-gara gini, kalau alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng sarang, kulo nate teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Al-Adini rawuh teng Sidogiri. Lalah kulo pas mriki. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang itu sering ketemu. Saya itu Marhafid ada majelis muwasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh ya kalau tolak tisam untek. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub orang ono tolati samsu orang ono gorobatis. Said Muhammad tuh pernah di Texas
Dan itu diukur dengan Ka'bah itu mau Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah itu anak sarubul, anak pas. Madepe ning ndi jajan. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Nah, itu kan ya barokah nguyur. Nek ora tau nguyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang nguyur falak misalnya tahu lah kalau bulan apa ya berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Maret til kiblat itu. Mei ya? Mei ya? Mei sama Juli ya? Nggih. Juli, Mei mesti loro. Ya, tapi setahun mesti pemindo. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah. Ya, paling kisarannya jam 4 ya 4.13 atau 4 berapa? 17 ya. Pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan ambek Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketoke ora terpelajar. Pokoke nak tak hafal lagi padha-padha mirip bener ya ora untuk mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lewat falak dan wong luyur. Lagi-lagi wong luyur itu ora seneng dijak luyur. Mergo kabeh donya iku sedo itu. Iku mergo Allah Taala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah ku panas pol, nek mepet ngalor ku sing kidul rapati panas, nek mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhire ulama gawe iki musim sita, musim shawaib, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa? Iku barokah wong luyur. Dadi riyen ku ora ana falak, tapi barokah wong luyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata dunya iku apa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi qudu'atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Lane terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i wasai. Wong Quraisy iku senane rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senane rihlah, maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita, ana sawa. Dadi lunga ku ya apik tapi ya mulai, paham nggih. Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih. Nek lunga iku ya mulai. Dadi lunga iku ya mulai. Paham mos ya nek lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Dadi ben paham ya. Terus nek wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Go wong Quraisy wong dagang terus go duwe akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'i wa amanahum min khauf. Dadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa dhuwit iku sekunane iku. Aja kok teko terus duwike entek. Lah iku perkara. Jadi pangeran itu wis nata sing apik ya lunga iktibar tapi teko iku nggo duwe iku sing dadekno atamahum minju. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum. Saiki ilmu ngene iki sedonter. Wangsane Quran tradisional. Pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sida jimat. Kono awalam yasiru napa afalam yasiru. Kulo nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek. Kulo contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya terus mati, pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bet. Tadi kan 100 juta. Kalau riba tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik itu 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta.
Sekarang kalau saya bek secara halan, tanggo kulak wedhus, misalnya wedhus poel itu tanggo kulak 2 juta. Tak dol 200, 2 juta setengah atau wis 2 juta 200 lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan. Kalau transaksinya itu halan, cash, tiap pasar kewan sanggep bae badhe pinten? 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%, iku jek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4 40 juta. Lah iya barokah bek wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Toh kita duwe dhuwit 1 juta. Nah nganggo bek halan iso badhe per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik biasa wae. Iku kenae jek 40 kebodhon 50% wae lah. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon. Mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat bek yang halan yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Madinah. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Madinah iku guncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Ndekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu ndekne dagangan unta iku mok badhe cara duit Indonesia mok 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badhe mok 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki lha jenengan tetep sugih. Kowe ro sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500. Pokoke sing penting cash dekne moh resiko duit digawa wong. Biasane tak kobal wong minami. Dadi kayak kudu ro. Lah ulama mikir mulane Allah wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artine bek iku luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustofa ra tau mikir. Pokoke terus darani, "Wah, sing mangan riba ku neraka, sing mangan, sing nulis, sing nyatet terus ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul." Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi ning mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak bek iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau maksud? Cuman ngancam ya, wah riba itu dosa gede. Iya banyak dosa gede, tapi goblok ya dosa gede. Delok nih kitab An-Nasaih Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoke nomor siji ku goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup, Islam tutup. Mergo Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok haramno piye? Bener wong kafir lho, innamal bai'u mislu riba. Wong bek iku mbek riba padha. Riba yo tujuane golek bathi selisih. Bek kulak 10.000 mbok dol 12.000 yo golek bathi selisih. Lan wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u mislu bedane apa bek riba? Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku ngomong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing marai Islam runtuh. Mulane jare elek maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal kefutuh mujek maksiat. Padahal syaratnya kefutuh iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akal kefutuh ngamen go maksiat ae. Paham sih kalau maksud. Ya riba itu dosa gede, tapi
gede-gedene dosa. Elek-elek maksiat niku goblok. Tapi sampean aja nyesal biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon sampean wis oleh ngrasa pinter, piye-piye wis ngerti la ilaha illallah, wis ngrasa pinter wae. Ya ora nak sego iku enak, dhuwit penting, ya wis pinter, ngono iku wis pinter. Nak ana geni ora mbok pangan wis pinter. Wis ngono wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misale ngerti hujae nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iki sing kowe ora kena nggo andalan Islam. Lah ulama itu kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Misale ke bantah kula, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lho nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena. Wis utange riba wong mlayu wae piye jajal. Wis 100 juta mbok utangno janji dikek ibu gak jebule wonge. Lah nek soal potensi dibodoni padha ning riba ya potensi ning bek ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoke dagang paling barokah sing halal. Sing napa? Cash. Lha iso bayangno mau misale kemungkinan cash kebodhon sithik ya misale mau nggih 2 juta wedhus poel. Tiap wedhus kowe mek badi 200 itu kan mudah sekali. Sing mari ra payu-payu kan ambisi badi 1 juta. Wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti ae suwi payune to nggih. Tapi nek 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet. Lah tapi nek tiap 2 juta badi 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 nggih. Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nah, 100 berarti 50 kan? Nah, berarti kan 52 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50. 100 juta. Ya apa ya? Wah, kakean Kang ngitungke kok terus tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta 200.000 kali 50. Iku piro, Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan ten mriki per piro? Per 5 hari. 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Suwida. Wes kebodhon 50% wis sampean. Kebodhon macam-macam, wis kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis ra usah ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau suwida ya per bulan ya. Kebodhon 50%, isih pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halal. Lho kan ra sumelang barang digowo urung bayar, semua transaksi cash. Oh gagal kan, mulai orang Arab diusir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saiki 30 juta ping 12. Telu ping 12 piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Wis kaji plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau badi pinten, Bu? 12 juta nggih. Yo langit mek bumi kan 300 suwida kok banding. Nah, kowe dadi ulama nganti paham ngene iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bek luwe prospek. Saiki wong ora ngono. Ngaji riba terus nangis. Astagfirullah zaman akhir akeh riba. Wis rusak kiamat lah wis. Piye kok malah sing ngaramno riba ape mati ya. Tak omongi balana jenengan putus asa juk mati sing urip sing halal riba tok. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing lawan. Kok malah jenengan ape mati pisan. Paham ya, dadi barang haram iku iso dilawan mek barang halal. Ngerja al-haqqu ya wa zahaqal batil. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bek iso mbuktekno nak bek luwes prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Angger ana ja al-haqqu mesti wa zahaqal batil. Mana ulama itu kudu mikir, mau jaman buat sewani, mari reso mikir, ruwet mari. Nanti gue rapati seneng tamu, tapi yo hormat sama tamu. Tapi tamu ini udah suwe-suwe. Mulane kasih Nabi nak ditamoni suwe-suwe mau melokam laku. Kedawe Quran wala musta'nisina li hadis. Nek sowan Nabi udah suwe-suwe lem jagungan inna dzalikum kana yu'din nabiyya fayastahi minkum. Nabi mbok jagungan suwe-suwe ku yo lara atine, tapi apa ngomong isin. Nah, aku kan gak nabi, ngomong terus terang aja. Wah
repot. Artinya nabi sopan kan mencen nabi, wajib sopan, wajib bener. Kalau kan gak wajib bener. Kita omong wae. Ke ulama ini warasatul anbiya. Lane dawuh Imam Saroni, aku nanti tamu loro iku bingung. Nak wong soleh mertamu ning aku tak jak jagungan asik, kuwatir ganggu dekne eling pangeran. Nak sing tamuku ora soleh, aku krungu hadayan omongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya misalnya kados kula ulama latihan dua pangkat dua donya, disowani tiyang kepengin dadi bupati, wong aku dhewe ngekang nafsu kepengin dadi bupati kok disowani wong njaluk dadi napa? Ono wong di pom loro, pangesune Gus kersane pom kula dadi papat, aku sitok ora duwe kok malah. Ngene wae hadayan, mungkin dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki. Kula niku utang kula Gus 100 juta, aku pengen saged nyaur dongan. Lho ngaku diutang 2 juta besok nyaur mbok ora. Ya, iki udah diutang 2 juta wis ora iso nyaur, kok dilapori wong diutang 100 juta. Malah bayang ora iso nyaur. Awalane nek ana wong sowan Nabi kok ngomong ngalor ngidul inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fa yastahyi minkum anak sowan Nabi sak kadare yo nek sebar yo fa idza qa'imtum fantasiru wala musta'nisina bihatina. Mergo Nabi ku mikir. Lah saiki ora ana Nabi ku ulama ku mikir. Kulo nganti nangis lho Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak ketung jumlahnya yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia. Paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Khilyatul Auliya. Teng Fadho ini Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap bek ini napa? Cash. Nangis kalau sujud syukur, sopan nang kula pol. Akhirnya kula ngaji tak terang, wong iki lagi sadar. Lho kowe di modal 100 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawa wong. Semelang kan? Pemene wong era ini ketok mesum dada yakin ya. Apa meneh multi level walah malah. Ana kanan kiri woin macam-macam mesum kok ora karuan. Mesum kok ora karuan. Aku ora pengalaman Kang kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Waduh kadang piye. Kula paling jawaban jenengan wis ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula mohon sampe saiki yakin nah benere pangeran wa halallahu bi'a. Lho umpama wong do dagang kabeh terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba mergo dianggap bisnis paling tidak prospek. Ya saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang bek. Akhire riba diharamno do keberatan. Gara-gara secara lahir luwih napa? Prospek. Iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Wis jadi gerakan back cash, ana cash ana tambahan back cash. Oh menang. Wes pokoke cash menang. Paham ya dilatih. Ya dilatih. Ya kok sithik paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan. Baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, enul yakin nak baik iku luwih prospek tinimbang napa? Paham ya terus kula suwun pokoke ngaji iku bil ilmi ya sing khusyuk ya ben tetep khusyuk wajib mbok hormati tapi ora oleh fatwa. Ora oleh napa? Fatwa semeneng ae rasa fatwa marwah. Mari napa? Roh. Dadi barokah mbuyur iku penting mergo roh napa roh perbandingan. Nah mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng nguyur. Mulane disebut summiya bi qusayyin li taqasi fi biladi quduatal qasiyah. Diarani qasiyah niku maknane qasiyah niku adoh. Diarani Mbah Kusay mergo senengane kluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh. Terus wong darani hadra. Lah pas Quran cerita kaum Ad do gak janggal pancen kono iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Atiku ning ndi kok dibakas Quran? Tiap Quran takok, cerita jare manggone ning ndi ya repot.
Tapi barokah ngluyur wong Quraisy ora perlu takok wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Mane Allah ku seneng mek tiang-tiang lurung. Mulane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin. Atta ibunal abidunal hamidunas saihun. Di antara wong apik iku sirene napa? As-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kowe ada gedhe wong ngluyur. Wong India lho Gujarat cara ra kluyuran tok Aceh, ra ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah bedane wali kan dinikah ora demenan. Barokah dinikah nglahirno wong Islam akeh, terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur, wong Gujarat, wong Puncak. Mulane Indonesia ambek wong India mirip-mirip macam mbah-mbah India. Senengane delok film India jenenge ya padha. Kumar Takur, Vijay semua jeneng-jenenge padha kabeh. Mun kan ate takleti ulama Mekah, Pak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasik lah rapet. Wong Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing saleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah itu biasa katokan cekak. Tak kandani Islam Indonesia kok India, kayak delok film India. Akatane ning masjid jilbaban tapi udele ketok. Guyu, saya guyu. Wah, berarti sana temra tok aku tok India. Mulane Indonesia ku rapati fanatik aurat, mergo silsilahe tok. Kena delok film India, akatane ning masjid. Wonge do jilbaban tapi ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo asal usul, kira oleh protes usul. Pokoke nek darani buka aurat ya hukume haram. Lah kok ono? Ya ya ono haram, ngono tok wis kira sabuk jero-jero. Jadi baru kayak wong luyur, akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand dong luyur teng Tuban kados Abai Sunan Ampel Ibrahim As-Samarkandi. Tiang Demak Bintoro dong luyur tok Boyolali tok Seragen tok Tingkir akhirnya ono Islam ning Yogya ning Solo. Ya cara wong saleh do zuhud do tengok-tengok mau wiridan tok tutup Islam. Ayo saiki Islam ana ning Amerika ning Australia baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih do gayane ngono. Ngono iku ning Australia ge komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulan rasa gedeng iki biasa. Oh, kowe ora ono katut wong barat. Ya katut sing katut bah, sing boten nggih boten. Yo katut yo mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon wis padha mungkine milih sing husnudzon. Tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham ge? Wis kono tok. Paham ge sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh seketok raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nak ning Indonesia wis aktivis masjid, sering jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh, yakin ja. Gak mungkin Mustafa selingkuh, segelem sapa. Wah, mesti ning New York lah tetep gawe toreko. Aku yakin wis. Lah gawe toko ora iso. Lu nyata sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kulo kata sing kenal niku biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel, mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kuat yang baru kayak tiang-tiang kuwi. Teng kene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku nggih wong luyur tiyang geng Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham ya? Wis pokoke wong luyur ku barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku at-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun maknane tukang siahah. Siahah iku luyur. Tapi mulai, jenenge kluyuran niku napa mulai. Kecuali ditakdir mboten mulai. Ya ono ditakdir ra mulai kados wali saka kan ditakdir mboten mulai. Tapi kan buktekno barokah. Artine yo nganti barokah Islam ning Indonesia. Aja kok ora mulai cara barokah lha iku perkara. Jadi kudu ro ya termasuk alamate wong apik usia hafil ardi. Ya napa? Sia hafil ardi.
Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah keluyuran. Ibrahim tiyang Palestina. Diutus Allah mara Mekah. Jadi tidak mriku. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku Rabwatin fil ardi. Pokoke ana tebing ana gunung terus cekungan paling bawah iku jenenge Ka'bah Ibrahim. Mulane Ka'bah iku diarani biwadin wa ridizaren wadin maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ana masuk akale nek Ka'bah iku ana Zam-zam. Mergo piye cekungan paling napa? Bawah. Allah gak duwe adat nggih mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale ana Zam-zam. Mergo cekungane paling napa? Bawah. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin maknane napa? Jurang. Lah titenane sepundi Gusti? Pokoke kan ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blekuthuk-blekuthuk banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Dadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng rabwatil ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Watu. Ben roh sampean ngono. Ya roh keluyuran do digoleki. Gara-gara ana banyu terus ana manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek ana banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar mangken mriku. Lane zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa tiyang Jurhum. Terus lahir bangsa napa? Mekah. Bangsa Mekah mbabae seneng luyur akhirnya do keluyuran. Keluyuran tok ari Khailiyah ketemu wong-wong ahli kitab sing gunjingno Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoki. Aku iku ngipi ana penguasa sunat niki tengene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi, tapi iku gak ra Yahudi. Tak kok ambek Sufyan, apa wong Arab iku sunat? Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Buat ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita jare nganggo napa? Kapak iki. Saake kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno mbek Abi Sufyan. Kula setuju banget dengan Imam Bukhari iki baru kaya piyambake tiyang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau critakno lengkap ben tambah iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane Hiraklu ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Takok. Apa betul di daerah kamu ada orang sing yasumu mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Iya. Kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minna dzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna, orang-orang bawaan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Tanya terus kan. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane itu orang? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi ora tau bodoni. Coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi dia tahu bodoni terkadang kumat paham nggih, perkarane penyakit terus. Apa jawabannya Hiraklu? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sakjane zaman itu. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mek kowe menang ndi? Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. Al-harbu bainana sijal itu Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Hiraklu meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, iya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang du'afa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Du'afa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, enggak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus saya tanya apakah bapaknya seorang raja, kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari rajulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan. Terus apakah dia kalau perang menang atau kalah? Kamu jawab kadang menang, kadang kalah. Memang sebaiknya Nabi demikian. Nak menang terus, engkau ini terlalu pede. Nak kalah terus, sawangannya ra diurusi pangeran.
Lho misale Nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, madhek man kentel lah dijamin menang, asline ra wani. Malah repot kan? Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana li'ilai kalimat. Nah mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad ku nak perang Jibril itu ora melok, meloke guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kentel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekane guri-guri ya ana ulama sing pendapat ngono iku dadi. Pancen ya tenan. Tak ngenang alasane ulama iki ya masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nak semeh kualah terus sambat muni mata Nasrullah terus Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril. Ya masuk akal njen ulama. Bener ora pokoke pinter ngono ae ngomongke. Ya iya Thomas misalnya mulai pertama Jibril ngawal. Ayo mat tak baturi, gak usah wedi. Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel pancen wani kapundhut demi Islam. Lah engko nek kocar kacir, wis kuanti hatta yaqula rasul walladzina amanu ma'ahu mata napa? Nasrullah iku Jibril lagi teko. Utawa Nabi kentekan khilaf terus ndonga. Akhire Allah turun ngutus napa? Malaikat bala intasfiru wa tattaqu wa ya'tukum napa min fawri hadza yumditkum rabbukum bi khamsati napa alafi minal malaikati napa musawwimin. Nah niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak iya pancen yo nakalan misale mulai awal Jibril terus nganggo malaikat 3.000 ya. Salah-salah ku pira Mas? 3.000 ya. Wah yo berarti PD-ne krana Jibril. Rata-rata tekane guri. Ya pentingnya guri ngono Bang. Terus Hiraku komentar ngene, ya Nabi yo kalah barang, tapi summataku nulagu malakibah, tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak Nabi. Kabeh alamat kok Nabi Sufyan wong pinter, mau iman sik. Bareng Nabi nalokno Mekah. Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamane Nabi. Abu Sufyan paman tapi bukan paman lanjir. Ya mbake munggah gunung. Nabi rusuh tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya yo nabi niat show, yen apa show kekuatan. Nabi ngutus pokoke kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khusus, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani, pokoke Bani Khuzah semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan iki gejolokan nambe Abbas. Masyaallah. Ghalaba mulku ibni akhi. Saiki kerajaane ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja mengandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tuh kok. Kemarin cara Jawa wailak, cangkemmu sing apik. Inna hadhihi an-nubuwah iku keramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu metu wamu. Iku nubuwah iku gak apa. Dadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Kaya aku lek dicucuk Mustafa, cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Ora iku pancen adate santri nambah kiai ini iku apa? Nyucuk. Ora santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diwolak-walik ngono misale. Mane kula ora tau gelem Salman Mustafa, repot. Wah sing kecelakaan bagi Jawa Timur, kok jarang salaman. Kesel lha piye. Mari diwolak-walik nang Jawa Timur mriki rada lumayan. Ya pancen beda daerah iki beda adat-adat teng Jawa Tengah ora wis ora usah, adat teng mriko ngono urusan apa adat. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan berarti bener Hiraql akhirnya Muhammad menang. Saiki njen menang tenan terus lagi iman. Dadi dhekne ngenteni alamat terakhir yaiku ngenteni. Padahal dhekne iku paham mulai nabi dadi nabi niku wawancara mbek napa Hiraql niku. Tapi imane ngenteni bener-bener nabi menang untung dhekne ra mati ning tengah-tengah. Paham ya? Dadi menang. Lah mergo ngipine Hiraql iku muni, aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat. Mergo Hiraql raja. Dadi anggere ana wong menang dianggap raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngene iku. Tapi intine barokah ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku Nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyo mereka ngerti sifate anake piyambak. Disebut apa alladzina
atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian nopo alamat. Yo barokah keluyuran, barokah silang informasi, barokah silang mengecek isi teng kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi dadi Nabi mujma' alaih. Iku wong musuhe yo ngakoni nadekne Nabi. Apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Tapi manusa selawase manusa di perhitungan. Lah sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni Nabi aku anak buah. Nak anak buah aku dadi kongkonan. Biasanya aku atasan aku dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min indi anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran iku. Tapi ora iman mergo hasad. Kamane cara Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji wah kok darani santri Gus Bak gengsi, akhirnya mau ngaji. Padahal aku ndek ngaji lah tak anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ya ora duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong trimo kula, trimo Gus, trimo kiai, tapi nak ambek nabi ngene ku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem. Iman mau hasadam min indian. Jadi orang mungkin ahli kitab orang ngerti nak Muhammad Nabi Rasulullah Nabi juga mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhir Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi ya tetap sebagian enggak iman mergo hasadam min indian. Berarti paham ya, terus kabeh nabi niku ana keluyurane. Tapi kula suwun jenengan keluyuran sing tertib. Misale yo ora Mekah Madinah. Nggih, mergo Kalimantan ora disebut hadis. Dadi dawuh nabi lunga sing penting ula tusaddur rihal illa ila salasati masajid. Wong wani dedel duel wis adol-adol sapilah. Tusaddu adol-adol lah nak demi 3 masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor 3 Masjid nopo? Aqsa. Jadi oleh kowe nganti adol-adol adol-adol, tapi aja omah lho maksudnya ora omah. Jadi latu sadur rihal wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi 3 nopo? Dan 3 itu ndak nyebut Kalimantan, ndak nyebut Papua, semuanya 3 itu nopo? Ya nopo Masjidil Haram, wa Masjidil Hadza wal Masjidil Aqsa. Mari kula suwun lah, misale saniki haji angel nek sampean di dhuwit iki umroh. Wong ora sakniki murah. Pokoke aja sing murahan nggih sing ya sing di atas 17 juta. Nah sing 14 itu Jakarta tok wae desir kadang-kadang. Sak misore 14 rata-rata tok ngendi? Jakarta ya. Terus ora mula terus Bandung. Terus cepat-cepat. Ora lemos ben nabi personal di umat kowe. Lho jebule ana cah iki to. Jadi paham ya, terus ngluyur iku penting. Mulane di antara wong apik itu disebut apa? At-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun niku napa sing tuwa kang napa ngluyur. Tapi ya wau siyahah sing akhire fayang juru sing iso napa mikir. Fayang juru maknane iso napa mikir. Mbon kula terusno nggih. Kadzabat qaumul lutinil mursalin. Kadzabat gorono sapa kaum lutin sapa kaum lut al mursalina ing boro-boro wong sing diutus. Qala lakum akhum lutun ala tatakun ini lakum rasulun amin. Fattaqu wa atiqun wa ma asalakum alimin ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Iku sami. Zaman Nabi Lut itu wonten kelainan atatuna ana nekani sira kabeh alzukruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe sahabat malah mbek wong lanang minan nasi. Wa tadzaruna lan ninggal sira kabeh mak perkara khalaqo kang gawe lakum kedhi sira kabeh sapa rabbukum pangeran sira kabeh min azwajikum. Ing bojo-bojo sira kabeh akbalina tegese apa verjine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ra seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang. Jadi seneng wong wedok iku normal. Sementing ora zina, ora demenan, seneng iku normal. Nek seneng ora usah kecewa ki normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa? Normal. Mergo Nabi Lut itu nyalahno kaume kok aneh nek ambek wong lanang sahabat ambek wong wedok kok ora napa? Sahabat. Bal antum balik te sira kabeh kaum aduna kang luwih batas. Yo luwih batas mutajawizuna tek sing liwati kabeh al halal ing barang halal ilal haram maring barang haram. Kalau padha ngucap sapa kaum la ilam tantahi lamun ora mendho sira ya lutuhil
an ingkarika saking oleh ingkar sira alina ing atas kita la takunan yaktine bakal ana sira menal mukhrajina setengah saya diusir min baldatina saking negara kita. Lot nak kowe amen ngomong ngono terus tak usir ya. Jenenge wong rasa kuwasa, wong dikandani malah nantang ape napa ngusir. Kala dawuh sapa Nabi Lut inna li amalikum inni li amalikum. Kala Lutun ini sak temene ingsun li amalikum maring amal sira kabeh minal qalina setengah saya wong sing ora seneng, gedeng banget. Ilmu bukidina tegese sing gedeng banget. Aku mbok usir lah, aku ora raimu ya ora seneng wong kok kelakuane ngono to Nabi Lut. Aku ora raimu ya ora seneng. Mbok usir beneran wong raimu wis ora seneng. Jadi nabi-nabi dhisik nak ngendikan ku ya jelas. Wah aku gedeng kowe. Lah sama aku seneng tapi aku ya tambah gedeng. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cah wedok ayu. Tapi kadang ana sing hasud mune elek. Ku agar diarani elek mesti jawab. Lha apa kowe gak luwe elek? Pak repot. Lah nek gak diarani bodoh, apa kowe ora luwe bodoh? Misalnya kowe orang wong ngabari kowe, jenengan niku sing gedhe kathang ngene. Lah kowe malah luwe akeh ngono dadi ben wong gak bulat teman-teman paham ya. Nabi Lut tak usir kowe. Lah kok ora raimu seneng, masa aku betah tapi nang kene. Aku ya ora betah. Dadi seneng kok kowe nabi-nabi. Aku lo marisi sing bangsa ngono-ngono iku. Ya wis kepen kula sampeyan aja anut kula. Nabi kan anut sapa ora anut. Rabbi do pengiran ingsun naji kula aturi nyelamet panjenengan ingsun wa ahli lan ahli kula mimma sing perkara ya amaluna kang nglakoni sapa wong akeh ing mamin azati. Dadi Nabi Lut donga Gusti kula lan keluarga kula slamet. Niku mawon nyuwun sewu ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing mboten dislamet. Mulane wong aja bayangno ideal. Nabi Lut ku nabi donga keluargane slamet kabeh ya kecolongan bojone mboten napa selamat. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ra selamat. Mari nek donga pangeran iki wis donga tawadhu Gusti anak turun kula dadi wong saleh. Tapi ora usah bayangno ideal sanam kaya kowe, malah ngrugekno Islam kok kaya kowe. Apa kowe iku percontohan ideal. Wis ora usah GR wae Gusti anak-anak kula kabeh kawulane jenengan pun atur jenengan kula namung seorang bapak nggih pun ngoten tok Gusti pun niku kawula ngoten. Ora usah mbek pangeran mbok warai malah ben kaya kowe ya malah parah Islam. Suruh wong kok GR ngono. Panat jena mongko nyelamet ingsun ku ing Nabi Lut wa ala ulan keluarga Nabi Lut ajmain tapi ana illa ajuzan fil ghafirin kecuali bojone iki masyhur ya nek Nabi Ibrahim dicoba bapak, Nabi Lut dicoba bojo, Nabi Nuh dicoba anak, Nabi Muhammad paling lumayan dicoba paman. Rada enteng lan paman gede kan rapati. Lah kowe dicoba kamu dulu. Parah meneh. Padahal ngendikane Nabi inna a'daika nafsukal lati bena jambek. Musuh terbesar kamu adalah diri kamu. Lah iya to, misale ana wong wedok mbojak zina ora gelem, tetep sing mari kepengin iku kowe sik. Misale kono gelem lan akhire gelem apa? Kowe nganti kebodohan wong, mergo kowe dirangsang badi berlipat-lipat, poine berlipat-lipat. Sing mari kebodohan utawa maem ta wong iku. Ana wong multi level teko ning kowe. Kon investasi 10 juta kanan kiri, pokoke poine iku berlipat-lipat akhire 10 juta kali 10 gitu. 100 juta. Terus kowe investasi 10 juta. Pancen nek cara hukum syariat sing bodoni iku ndekne, jelas ndekne bodoni. Tapi kowe cara syariat dadi salahno pangeran. Kowe investasi 10 juta iku mergo percaya apa mergo tomak 100 juta? Wes jawab ae. Sing gerakno kowe tomakem ta percaya? Tomak masine akalmu rada janggal, ora pati kena kok. Ya tapi gara-gara tomakem nafsuem ya wis akhirnya nang dikane Kanjeng Nabi musuh terbesar kamu nafsuka allati baina jambi. Mane Nabi nak donga naudzubillah min syururi anfusina. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Min syururi anfusina wa min sayyiati amal. Misalnya kok ngeten nggih, Mustofa mbek kula niku nakal. Terus Mustofa gedeng kula. Mustofa gedeng kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustofa sing elek? Mergo atine Mustofa sing elek. Nek atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gedeng.
tertantang kepengin dadani kanca. Tapi dia ini malah kowar-kowar. Aku rasa seneng wong iku kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene. Dadani ra gelem, ngrasani gelem. Bariku ora anake gedeng bisa, ndak ra nakal koyo bapake. Wes, kok ndi-ndi. Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri. Mulane Nabi nak mari donga, a'udzubillah min syarri ma amiltu wa syarri ma lam a'mal. Nah sing paling populer gini ku na'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Mulane kula suwun pokoke donga-donga ngoten tau diwaca. Ora kudu terus mari basa, pokoke tau. Kula nek maca nggih namung pisan kok. Tak ijazahi pokoke donga iku maca pisan nek arek bolak-balik. Engko nek kepengin maca nek terus keling Gusti, kula nate maca niku yakin kula yakin jenengan tesih eling. Lan mboten. Mulane mboten perlu kula napa baleni. Tak warai tak ijazahi dadi nak kowe bosen baleni carane ngono. Lho kula nate pidato teng Jepara ngoten kathah kiai sing nangis. Pertama ya do janggal, Gus Bae kok jarang donga. Kula niku jarang donga ora koyo sampean. Aku yang gerbar donga iku jek eling. Nak pangeran ku jek eling. Dadi ra perlu tak elingno meneh. Lho tenan kula nu nyata, kula nate teng tawaf teng Ka'bah. Pertama dugi nu ndonga, bareng badhe tawaf jam 3 dalu, badhe tawaf badhe ndonga ora sida. Gusti lho, jenengan tesih eling kok kula baleni. Kok ngenyek maksudnya ora sida. Gara-gara kula nu kakean maca hikam, pancen kula mbek kitab hikam nu setengah hafal. Madhab hikam pancen ngoten, innama yunabbahu man yajuzu alaihi ikhfal. Sing kena dielingno sing mungkin lali. Pangeran ra mungkin lali kok amen mbok elingno wae. Iku madhab hikam teman aja anut. Pokoke kula nu cerita. Lah kula nu eling terus sampai kitab iku jek eling terus. Akibatnya buruk sekali ketika kula tawaf nu jarang donga. Anggere donga. Lho Gusti jenengan atas semut. Balik meneh ngono terus akhirnya tawaf. Kesane kan sombong. Kula kadang diprotes, "Bapak kok ora pernah doa?" Udah kemarin, nah, udah kemarin. Lah iya kita warai. Misalnya kita donga sing angel-angel kan apalane masalah. Bah, ada masalah ingatan maksudnya gampang lali. Lah iku tak waris pisan-pisan lah. Sebagai saya donga naudzubillah min syururi anfusina min sayyiati. Lah nek sesuk ape ngeling-eling kok wis rodok lali, ijek eling. Gusti kula mun nate pas ngaji Gus Pak donga niku. Kula yakin jenengan tesih eling wis ngono tok. Iku jare hikam mergo sing pantes dielingno iku sing mungkin tali. Mane jare hikam aku iku jarang ndonga. Anggere donga eling nek Allah iku jek eling terus ra sida. Tapi makome wong ngoten-ngoten niku. Ya sampean ben roh maksudnya nak kula ngeten iki ana alasane. Sampeyan ora usah anut kula. Tapi anut sapa ya ora roh. Lah nek donga sing apalane gampang wae sing ora usah meresotak ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati timbang apal wae naudzubillahi min syururi anfusina min sayyiati amalina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa yudlil fala hadiyalah. Terus asyhadu alla ilaha illallah wa rasulullah terus sampai itu suwe-suwe iyakum wa muhdatsatil umur fa illa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dolalah bar saiki wa kullu dolalatin arwas malah makan korban sedekon. Mergo anggere wong dituduh napa bid'ah. Dadi eling-eling Nabi Nuh duwe masalah bojo. Lot anak, Nuh ku anak nggih. Lot bojo. Nabi Ibrahim Nabi Muhammad anak kowe diri sendiri. Lah itu parah meneh itu, parah meneh. Kok terus GR, kita tidak punya masalah. Oh Nabi ada masalah, kok GR kita tidak punya apa? Masalah. Wong kok sombong kok nganti ngono. Fil ghabirin ing dalem sing wis kliwat-kliwat ail bakina sing kliwat kabeh ahlakna ha tegese yo ngrusak ingsun ha ing napa jenenge imro'ah. Imro'ah maknane bojo. Dadi Nabi Lot akhire garwane nderek napa disiksa kabeh keluargane tak salametno kecuali napa garwane. Foto ngaten iki pokoke harus. Ane kula suwun piye-piye jenengan umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing cara lahir dari keluarga kita fasik ana kesempatan husnul khotimah. Mergo khusus umat Kanjeng Nabi niku dinteni tobaté asal urung klerak. Terus termasuk umat Nabi untuk fasilitas innallaha ta'ala yaqbalu taubatal abdi malam yughar. Jadi mohon alhamdulillah niku wae penak ampun musuhe. Berbeda keluarga nakal betul orang mati berarti cara kesempatan tobat. Kok urung
Lalan ape mati kejat-kejat mesti eling keluargane sing apik. Wis lalah wong ape mati wong takut mesti eling keluargane sing napa. Akhire yo nalken la ilaha illallah ya alhamdulillah. Sebab akhire neraka suwi kan ya pancen tau dosa suwi. Kira usah melok paham ya. Janjiane padhe mengke kepanggih teng swarga atau Pak Lek mengke kepanggih napa ning swarga. Mbok ketemu mbok ora suka sementek terus. Wa amtorna summa damarna mongko nuli ngrusak ingsun al akhirina sing liya kabeh. Maksude sing liyane Nabi Lut sak keluarga liyane bojone dirusak ahlakna gum sing rusak ingsun gumen kabeh. Wa amtorna lan maringi udan ingsun alaihim matoron ing udan. Tapi udan mriki hijarah tantek udan watu sing min jumlatil hilak kang sebagian sangka cara pengrusakan. Fasa mongko elek banget apa matorul mungdarin apa udane wong kang dikai peringatan matoruhum te udane kaum Nabi Lut. Elek banget udan kok ngono. Udan salju repot apa nek udan napa? Watu. Wis pol repot. Watune panas. Ana catetane pisan dadi ra iso napa? Ra iso ngelak wong musawwamatan napa ana napa catetan. Dadi sedurunge ana bom pintar iku riyen pun pinter. Watune Nabi sinten? Bom pintar kan didata terus dikunci terus sesuai sasaran. Niku wis terbelakang riyen watu teng Nabi Lut wis musawwamatan wis napa ana tulisane. Dadi ana tulisane kan sasaran sapa ana datane umur sekian enggak detail musawwamah napa lha ini kok ana watu sing kesel bareng Abu Righal ana sing maca Abu Righal niku tiyang pasukane Abraha pasukane no watune ana tulisane Abu Righal jadi sebagian ayat tak nyebutkan musawwamatan nggih napa dikai napa tenger bareng pasukan Abraha niku sederenge masuk area tanah haram kan wis dihancurkan sampai napa? Teror napa? Ababil tarmihim bihijaratin. Abu Rughal wis kadung mlebu Ka'bah kawasan tanah haram. Ababil kan gak wani. Dadi Ababil si tugas iku kesel dhewe perkarane nak nyeblokno melanggar konstitusi bahwa tanah haram bebas watu napa? Siji. Nak ora diceblokno tugase kon jeblok. Dinteni akhirnya. Pak kancane wis do pensiun wis bar dene ngenteni. Dinteni nganti metu king tanah napa? Haram terus nembe diceblok. Ya sakake. Mulyane wis bar. Tugas. Artinya saiki ana bom pintar mergo iku sekunane kuno iku wis ono. Wis ono napa? Wis ono lah kembangane. Ngene ngaji ben pengalaman sampeyan. Aja keluyuran tok gak ngaji. Ewa amtorna alaihim matoro hijaratan tegese napa watu min jumlatil ihlak fasa amat inna fi dzalika la ayah maka aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lawal azizur rahim kata